Cek 10 juta. Cek 50 juta. Alhamdulillah jawah nggih. Nggih. Saderengipun salam amargi niki jawah. Monggo sedaya nderek donga sareng-sareng. Kersanipun jawah enjing punika beto manfaat barokah dumateng masyarakat Domban. Leres nggih. Allahumma shayyiban nafi'an. Ya Allah, mugi-mugi jawah niki dadosaken manfaat, mboten beto musibah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Sedaya sampun kepireng suarane kula napa dereng? Sampun ketinggal jelas. Wajah kula sampun ketinggal ketok gedhi napa cilik? Menawi sampun ketinggal, sampun mireng suarane kula, sedaya nderek jawab salame kula kanthi banter, kanthi kompak, kanthi semangat. Kersa napa mboten? Alhamdulillah, matur suwun. Ingkang kersa jawab salame kula, mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan awak sehat waras. Ingkang gadah hutang kula dongaaken mugi-mugi utange lunas. Menawi mboten lunas, mugi-mugi sing ngutangi ikhlas. Dene pada muni amin. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala lana minal aidin wal faizin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratal mutaramin wal mukarramin, wonten ngersanipun sedaya para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, sedaya para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, para haji, para hajah, para ustadz, para ustadzah, tokoh agama, tokoh masyarakat, wonten desa Domban niku kan dusune, menawi desane sih napa? Sukosari. Niki ngajeng mboten napa-napa, daripada mungkin jenengan kena banyu udan, mungkin lak padha watuk pitek pilek. Mriki. Mriki saged, ngajeng saged. Dusun Domban, Desa Sukosari, nderekipun Kecamatan Bandungan, Kabupaten Magelang, Provinsi Jawa Tengah, negara Indonesia, benua. Sing ora ngerapal ya anggere muni a. Oke. Nah, ngeten kan aman teng mriki niki insyaallah. Monggo pinarak mriki lesehan mboten napa-napa Bu nggih. Heeh, Cis. Kayak wong tamasya pokoke nggih nglemprak no ya Allah, alhamdulillah. Sedaya mawon ingkang dipun sepuhaken wonten Domban, Sukosari, Bandungan, Magelang. Pangapunten menawi mboten dalem sebataken setunggal-setunggal asma karimipun, tanpa ngira-ngira hormat takdim kaula dumateng panjenengan sedaya ingkang saestu dalem takdimi, dalem mulyakaken ugi dalem wantu-wantu barokah ilmu saha doanipun. Aparatur pemerintah kepala desa panjenenganipun Bapak Haji Muinan. Leres nggih? Beserta seluruh perangkatnya, seperangkat alat sholat dibayar sah napa mboten? Alhamdulillah hadir juga Ibu Kadus pada pagi hari ini. RT, RW, BPD semuanya yang saya hormati dan saya muliakan. Ketua Panitia beserta seluruh panitia acara pengajian halal bihalal, termasuk pemuda-pemudi dan seluruh donatur acara pada hari ini ingkang kula hormati ugi kula mulyakaken. Boten kesupen ugi dumateng grup apa namanya? Rebana Satrio Gongso dari, walah, dari rumah nggih. Masya Allah. Niki kula mboten janjian mboten, niki saged seragaman nggih. Kula mboten gadah nomor, mboten. Nggih mboten janjian, tapi alhamdulillah kok niki ada ikatan batin di antara kita. Masya Allah. Klambine podo abange, podo nyeneng kene. Muga-muga tambah manfaat barokah. Sing paling penting awak dhewe saged istiqomah. Allahumma amin ya robbal. Windusari niku tebih napa caket nek saking mriki? Tebih. Ya Allah, berapa jam toh? 4 jam. Iki adoh-adoh saka Windusari larang napa murah? Ya Allah, alhamdulillah bingah saged bisa bertemu dengan grup napa wau dawa sangat, Satrio Gong Gongso. Masya Allah, tidak lupa sedaya mawon masyarakat, Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi kula mulyakaken, terima kasih juga segenap Banser dan juga Garfa yang bertugas pada hari ini. Mugi-mugi barokah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sepindah Bapak Ibu, monggo kawula panjenengan sedaya niki sami syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sareng-sareng ngucap kalimat tahmid alhamdulillahi rabbil. Pengajian kok diparingi Jawa nggih alhamdulillah. Kok misal wau badhe diparingi panas nggih alhamdulillah. Lah kok terang yo tambah alhamdulillah. Alhamdulillah sedaya niki nikmat saking Gusti Allah. Napa malih jawah? Jawah niku jaa rahmatullah. Teka napa rahmatipun Gusti Allah. Lah awak dhewe tasih diparingi umur, tasih saged dahar, tasih saged ngunjuk, tasih saged melampah mangkat ngaji, niki sedaya rahmatipun Gusti Allah. Halo. Nek kula halo jenengan hai, nek kula hai jenengan halo. Halo. Ya. Hai. Kula tangklet jenengan jawab kanthi jujur. Kira-kira wong Domban niki sami gadah utang napa mboten? Ya Allah, sing pada merantau nggih gadah utang. Kedik napa kuatah? Ya terus pun. Setunggal, kalih, tiga, sekawan. Iya. Sing pada gadah utang angkat tangan. Ayo. Ki jane wong Domban lucu banget ya, duwe utang jan padha bungah kabeh. Niku utange pun lunas napa dereng? Niki sing pun berumur tapi dereng nikah-nikah nggih wonten? Bocah nome sing dereng nikah nggih wonten? Sing mboten payu-payu nggih wonten? Sing pundi? Ingkang gadah hutang, ingkang dereng ketemu jodone, ingkang gadah masalah, pertanyaan kula, jenengan wau dalu saged tilem napa mboten? Jenengan gadah hutang yahono yahene niku saged tilem napa mboten? Saged. Jenengan gadah hutang yahono yahene kolu mangan napa mboten? Ling mangan sedina ping pinten? Ya Allah. Nggone dahar nggih kathah. Ya kolu. Ya mlebu. Niki mergo rahmate Gusti Allah. Nek mboten perkara rahmatipun Gusti Allah, awak dhewe utange kathah, ora ngarah iso turu. Nggih napa mboten? Wis tua kok ora payu-payu nek mboten mergo rahmatipun Gusti Allah. Wis tua kok ora payu-payu nek mboten perkara rahmatipun Gusti Allah, ora kalumangan. Nggih napa mboten? Tapi nyatane kula jenengan dengan segala bentuk ujian, bentuk cobaan, tasih kalumangan, tasih saged gujeng, tasih saged guyu, masih bisa berbahagia niki mergo rahmatipun Gusti Allah, kedah disyukuri alhamdulillah. Napa malih siang punika kawula panjenengan bisa berkumpul dalam satu majelis ingkang insyaallah niki majelis ingkang mubarok. Ayo kula dhewe muni ah. Niki majelis ingkang insyaallah mubarok. Syarate setunggal, ayo atine ditata sing diniati pados ilmu sing manfaat kanggo sangu ngibah, insyaallah uripe baro ning donya duwite ka matine husnul khoti, ning alam kubur mboten ngesuk ning akhirat padha bu padha oleh syafa. Apa meneh siang niki ngajine karo Alif Silvia Lutfi, wonge lemu blangah blang, astagfirullahaladzim. Ya Allah, alhamdulillah. Mula dalem suwun niki nggih ngemutaken kawula piyambak, ngemutaken panjenengan sedaya. Nggih. Anggenipun panjenengan niki mengadakan acara halal bihalal pengajian. Sing mranto sami kundur sami teng griya, mumpung kumpul dadi setunggal balik teng dusune piyambak, ayo padha guyub rukun damel pengajian. Niki saestu diniati ingkang sae, atine ditata, niate ditata, tambah terus alhamdulillah. Ling muni alhamdulillah tangane kalih diangkat, monggo. Monggo. Tangane diangkat, didokok ning dada, sabar. Sepindah malih tangane diangkat, ditaruh di dada, sabar. Insya Allah tambah barokah Allahumma. Niat niku banget pentinge pengumuman. Ini suara saya masih terdengar napa mboten? Mriki lho Bu. Mriku jenengan mriki mawon lho, mriki lho. Aman nggih, mriki aman nggih. Aman, sini saja. Mriki mawon mboten napa-napa mriki. Nggih. Pindah mriki mawon kersane jenengan mboten kena banyu udan. Ya nggih. Nyuwun tulung Pak Lurah Munginan niki mbok tolong didongaaken kersane ngudane iki rodok reda riyin. Ya udan tapi aja deres banget mengko ndak suarane kula kalah karo udan. Mun sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sepindah malih monggo atine kula jenengan, niate kula jenengan ditata kanthi sing temenanan. Mergo Gusti Allah biji kawula panjenengan dinten niki niku tergantung niate. Jenengan saking griya pun niat temenanan badhe mangkat ngaji, delala dugi mriki ya udan, niku ngajine fokus mboten fokus, tapi kok pun niat ngaji, pun niat kesaenan, pun ditulis ganjaran kalih Gusti Allah, napa ingkang panjenengan lampahi diitung ibadah. Bu, alhamdulillah berarti masih terdengar. Halo. Nek kula halo jenengan hai, diulangi halo. Hai. Niat niku janjane napa tah? Saya yakin panjenengan wis padha hafal dalile kabeh amal kudune diniati. Innamal a'malu binniyat. Tapi sakniki niat niku napa? Ingkang dipun wastani niat niku qasdul qalbi li fi'lil ibadah. Krenteke ati kagem nglakoni ngibadah taqarruban ilallah, nyedak marang Gusti Allah. Mulane krentekno ati niki ya penting. Nggih. Lah, nek jenengan saking griya kok krentek atine, ayo do mara nang Domban, lapo mangkat pengajian, aku ngono kepo, pengen weruh endi lah sing jenenge Bu Alif. Kok jenengan niate ngoten, saya yakin sampai sini panjenengan kecewa. Mergo kula Alif Silvia Lutfia juara tiga aksi niki rupane biasa saja. Suara saya merusak dunia. Napa malih dugi mriki jenengan wau mireng Bapak Lurah matur dumateng Ibu Alif Silvia Lutfia bersama suaminya. Lho, wis duwe bojo tibake. Bojone kula siji kok, Mas. Suami saya satu, anak saya baru satu. Nembe umur setunggal tahun. Saya yakin panjenengan kecewa, makanya niat ditoto sing temenanan. Niate ditoto, diniati ngaji, niati silaturahim, nggih. Kok panjenengan niate niki sae bakal ditulis ganjaran, dihitung dadi ibadah, sebab niat niku sepertigane ngibadah. Awak dhewe arep ngibadah niku butuh niat. Halo. Mula mungguhe tiyang ingkang gadah iman, mungguhe tiyang ingkang saged nata ati, nata niat, napa mawon ingkang panjenengan lampahi niku ganjaran sedanten. Awak dhewe tilem ya dadi ngibadah. Jenengan merantau pados arta teng pundi tiyang mriki merantone niku? Teng Jakarta, teng pundi malih? Malaysia, ingkang teng Korea wonten? Teng Jepang wonten? Ya Allah, berarti wong kene duwite akeh. Masya Allah. Lah, kok pada duwe utang kabeh ya? Niki jenengan mrantau adoh-adoh metu saka desane kok jenengan niati pados nafkah, men ora dadi wong sing njaluk-njaluk, men iso nguripi keluargane, kalih Gusti Allah dingitung ngibadah. Maka niki nek cara grup rebana kan ngeten. Ini ibadah itu di mana-mana ada ini ibadah itu di mana-mana orang menuntut ilmu, mencari nafkah, makan, minum, tidur di rumah. Bagi yang beriman semua jadi ibadah. Malih niki bayaran to nggih? Nek sing niki bayaran mboten niki? Najana mboten bayaran, ayo sing banter. Ini ibadah, itu ibadah, di mana ada ibadah, gini ibadah, gitu ibadah, di mana ada ibadah, menuntut ilmu, mencari nafkah, makan, minum, tidur di rumah. Bagi yang beriman semua jadi ibadah. Begini doa, begitu, di mana orang pemudane jamaah, tukang sound rebanane, kamerane, penyanyine, sing nyekel mic. Astagfirullah, ya Allah. Halo, hati-hati, Pak, pertunjukan lagi ya. Ya Allah, Bu, kalau nanti dingetenke garwane kula, suami saya seperti ini. Pas kula cerita yang Rekoso wayah pengajian ku udan terus. Sing ngaji yo rekoso mergo kena banyu udan anyep kabeh. Sing nyekel mik yo rekoso mergo suarane ngono kalah karo swara udan. Lah, ayang embem saya, Mas, niku langsung ngeten. Ora usah khawatir. Al ajru ala qadrit ta'ab. Ganjaran niku tergantung akeh orane, tergantung rekosone nggone awak dhewe. Mula semakin rekoso nggone ngaji, semakin rekoso nggone ngibadah, ngono ganjarane tambah kathah. Janjane jenengan iki wau misal mboten jawah ya pun dihitung ganjaran, tapi kok ditambahi jawah, ditambahi udan, tambah rekoso nggone ngaji, berarti ganjarane saya kathah, alhamdulillah. Sing penting saestu atine ditata, niate ditata ingkang sae, tapi kula yakin niki insyaallah sedaya ingkang rawuh niki gadah tujuan ingkang sae. Napa malih ketua panitiane? Ketuane sinten? Siapa namanya itu? Sinten sinten? Arifin? Arifin. Mas Arifin jomblo napa pun berumah tangga? Jomblo pun tidak? Yang bajunya biru niku? Ya Allah. Saya yakin Mas Arifin beserta seluruh panitia niki gadahi niat ingkang sae. Nggih. Mengadakan acara pengajian niki mesti gadahi niat ingkang sae. Mboten niate tok, tapi kula sawang saking mriki kadose piyantune nggih sae. Nggih. Cobi kula nyuwun persaksian panjenengan sedaya. Bapak Ibu, kiren kinten niki Mas Arifin piyantune sae napa awon? Sepindah malih nderek tanglet nyuwun persaksian panjenengan. Mas Arifin niki tiange sae napa awon? Saderengipun malih nyuwun persaksian panjenengan. Mas Arifin piyantune sae napa sae? Alhamdulillah, kita dongaaken mugi-mugi napa ingkang dados amal ibadahipun Mas Arifin, anggenipun mengikhlaskan tenaga dan pikirannya untuk menjadi ketua panitia, saestu amal ibadah dipun tampi kalih Gusti Allah. Alhamdulillah. Allahumma. Ora Mas, nek mati gase. Tak dongakno muga-muga umure sampeyan dawa. Barokah, Allahumma amin ya rabbal alamin. Bu, lah yang namanya niat antakuna muqarranatan li awalil ibadah. Niat niku dilampahi sesarengan ketika awal ibadah. Benten kalih nadar, benten kalih azam. Nadar azam niku kan ngeten, contoh. Yuyu, teng mriki nek ngundang tanggane napa? Yu, Bu. Apa? Mbak Yu. Mbak Yu, ya Allah, anakku iki ngono daftar TNI, Mbak Yu. Wis pokone dongane ngesuk nek anakku kok ndelalah lolos dadi TNI Angkatan Darat, aku nazar arep poso 4 dina ora ana mandeke. Niate sakniki, azame sakniki, tapi nglakoknone ngesuk menawi putrane bener-bener dados TNI. Beda kalih niat. Niat niki wau antakuna muqarranatan li awalil ibadah, dilampahi sesarengan secara bersamaan di awal ibadah. Contone niat wudu, niat salat. Awak dhewe wudu niate niki mesti bareng ketika awal ibadah. Halo. Ketika kula panjenengan wudu, sing dibasuh riyin napane? Sing wajib dibasuh riyin napane? Hah? Halo, Mas Arifin. Ki sampean ya bendina ya wudu ngono ki to, Mas? Masya Allah. Pantes saking mriki wajahe kok bersinar. Oke. Mas Arifin, nalikane jenengan wudu, sing wajib dibasuh riyin napane? Lah kok guyang, guyu tok. Wudu sing wajib pertama kali dibaso riyen niku wajahe. Wajib lho nggih, kula mboten matur sunnah. Wajib. Yang wajib dibasuh pertama kali adalah wajah, muka. Nek cara wong Pati bahasane rai, nek cara mriki napa? Sami. Rai. Iki raiku iku. Astagfirullahaladzim. Aduh-aduh saka Pati dirai-raimu, ya Allah. Yang wajib dibasuh pertama kali adalah wajah. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bain. Dene udan Allah lemes banget, yakin. Monggo sing banter, sing kompak, derek buntute kula. Ngoten nggih. Mengke nek buntute kula dawa, Mas, jenengan derek dawa. Nggih. Nek cekak, derek cekak. Lah, kira-kira wong Domban iki senengane sing dawa-dawa napa sing cekak-cekak? Siap, derek. Dawa. Dawane sing lurus apa sing bengkong? Manut yo ana lurusnya ana bengkonge, ngoten nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mantap. Itu panjang tur lurus. Sakniki panjange panjang sing bengkong. Aja pada salah paham. Lho, ngene ngaji Quran dingilmuni, namanya ilmu tajwid. Ana sing dawa, ana sing cendek. Ana sing dawa banget, ana sing dawane sedeng. Lho, ngoten. Ngapa ndadak ana sing lurus, ana sing bengkong? Lah, niki yang namanya seni, men ora mbok seni ya kudu ana bengkonge barang. Pokoke manut buntute kula mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak wedhus kecepet, yakin. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bain. Sadaqallahul azim. Masya Allah, Insya Allah jenengan kondur pengaosan dados qori qoriah internasional. Ngipi. Ya, muga-muga anak turune, Allahumma. Idza qumtum ila sholah, nalikane badhe salat, faghsilu wujuhakum, sing dibaso pertama niku wajah. Lah, gene ya kula jenengan kok pertama kali sing dibaso niki tangan, niki sunnahipun wudu. Kumur-kumur nggih sunahe wudu. Maka niate wudu niku kula jenengan krenteke teng ati ketika membasuh wajah. Epiek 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 epiek. Nembe nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhon lillahi ta'ala. Oke, bocah nom nek apal niat wudu maju tak hadiahi. Mana pemudanya? Niat wudu maju, saya kasih hadiah. Hadiahnya kertas warnanya merah. Ada angkanya 1 nolnya 5. Berapa itu? Apa lek masalah duit, ayo monggo. Ada yang mau? Saya hitung 1 sampai 5, kalau pemudanya tidak mau kita ganti yang lain. 1, 2, 3, 4. Jenengan badhe maju. Lah ngene iki yo mlakune yo pas tak itungi ngoten lho ya Allah. 1, 2, 3, 4,5. Oh, pemudinya boleh sini ayo. Ya, Masya Allah. Wala'al badru alaina min saniyatil wada wajib syukru alaina mada'alillahi da. Madem mriko, Masya Allah. Salam dulu, perkenalan namanya siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zahra Putri Maulida. Nama panggilannya? Zahra. Zahra. Oh. Mbak Zahra umurnya berapa? 14 tahun, kelas 2 SMP. Ya Allah. Isih cilik banget yakin. 2012, Bu. Lahiran 2012. Okay. Oh, Masya Allah Mbak Zahra. Ayo. Coba Mbak Zahra bacakan niat wudhu. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul wudhu alirafangil asari fardolillahi ta'ala. Sik, balen. Pelan. Satu, pelan-pelan saja. 1, 2, 3. Nawaitul wudhu alirafangil hadasil asari fardolillahi ta'ala. Betul? Betul. Iya betul, tepuk tangan. Nek dek wau yang pertama itu ada yang kelewatan, ya. Yang pertama mungkin tadi grogi ngoten. Ya. Betul berarti dapat 50.000. Lho kok sik durung lebar kok. Satu pertanyaan 50.000. Mau 100.000 berarti 2 pertanyaan. Yo, sakniki praktekno nggone wudu. Iki enake ngono pancurane, yo. Ayo dipraktekkan 1, 2, 3. Kubur, Bu. Basuh hidung. Hah? Basuh hidung, yes, monggo. Iya. Ben upile metu kabeh, terus. Muka. Ya, terus. Ya, sembarang, nggih sangarepe jenengan bathuk. Bermuka bathuk ya, ayo terus. Pripun tangan sik apa bathuk sik? Hah? Oh tangan, yo tangan. Sampai situ terus. Bathuk napa? Kupingnya diapakno? Sinten muni dijewer mau? Lah terus bathuk kuping. Kaki. 3 kali. Sampun. Nah, berarti ki mau Mbak siapa namanya? Mbak Zahra. Mbak Zahra tidak melihat saya praktek wudhu. Nggih. Sekali lagi niat wudhu niku panjenengan krentek ati sareng kale mbasuh wajah. Mboten pas mbasuh kedua tangan. Upik nawaitul wudhu alurafil hadanil asuri. Fardholillahi ta'ala. Ah, tidak seperti itu. Jenengan cuci tangan, bakdo niku panjenengan ketika membasuh wajah baru niat nawaitul wudu alirafil hadatsil Tadi nggak merhatiin, Bu. Apa? Tadi nggak merhatiin, lagi HP-nan. Oh, tadi tidak melihat. Lagi HP-nan. Oh, lagi HP-nan. Barang diterangno lagi HP-nan, barang dihadiahi duit maju, Pak. Nggak apa-apa. Yang penting sekarang udah tahu ya. Nggih, Bu. Berarti niat wudhu dilakukan barengan kali mbasuh muka. Muka pinter 100.000. Oke. Yo rasa dibanting lho, Mbak. Iya, sebentar. Nggawa duit apa ora ya? Mboten usah ngincen sampean. Iya. Nah, niki untuk Mbak siapa tadi namanya? Mbak Zara. Terima kasih sudah berani maju nggih. Itu ilmunya dipraktekkan. Siap, berarti niat mau ada di hati, krentek ati, pas wudhu berarti niate bareng kalih mbasuh wakah ya. Terima kasih ya. Sami-sami, Bu, ya. Nggih, monggo, monggo. Ya, nggih, matur nuwun sami-sami. Kula nggih matur nuwun. Wong sing tanggo nyangoni sampean ya duwite tanggane sampean dhewe. Sallu ala Nabi Muhammad. Lha niki kadose sepele, kadang sok disepeleaken kalih tiyang-tiyang. Nggih napa mboten? Tapi niki babakan fikih nggih penting. Maka perlu yang namanya pados ilmu. Salat nggih ngoten. Niat salat krentek teng ati niku nalikane napa? Nalikane kala panjenengan takbiratul ihram. Allah, ketika muni Allah, ketika tangannya diangkat, lesannya berbicara takbir, maka hatinya krentek niat salat. Karena tadi niat niku antakuna muqarronatan li awalil ibadah, dilampahi bebarengan secara bersamaan di awal ibadah. Dugi mriki paham? Dugi mriki paham? Mugi-mugi saged manfaat barokah. Dugi griya sami dilampahi. Amin Allahumma amin. Iki biasanya rampung jam pinten? Apa? Sak kesele? Sak kesele. Sak kesele napa jam pinten leh? Lah kula mirenge ngoten tok le. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Niku tentang babakan fikih sekedhik sami dilampahi. Dados niat niku panci saestu menentukan bagaimana malaikat mencatat amal kita. Jenengan upyek-upyek-upyek gebyur rai, gebyur tangan kok mboten diniati wudu, ya mboten diitung wudu. Jungkir walik tapi kok mboten diniati salat, ya mboten diganjar salat. Nggih. Tapi jenengan upyek-upyek gebyur banyu niki teng rai kok jenengan niati wudu, nggih ditulis ngibadah panjenengan wudu. Mergo niku niat niku sepertiga ibadah. Awak dhewe badhe ngibadah niku butuh yang namanya niat. Pramila monggo sepindah malih saestu diniati kesaenan acara pada pagi hari ini. Jenengan niati ngaji nggih monggo, ditambah niat silaturahim nggih ganjarane ditambah, niati srawung karo tanggane yo ditambah malih ganjarane, tambah kathah tambah sae. Alhamdulillah. Amin Allahumma amin amin ya robbal alamin. Niki dinten napa niki? Rabu. Rabu pagi ayo padha budal ngaji. Kok Allah? Lagi siran kok Allah mbok dhek wangi ngono. Ulangi. Rabu pagi ayo padha budal ngaji. Lenggah sareng masyarakat pundi niki? Lenggah sareng masyarakat Domban Suko Sari. Niat ngaji pados ngilmune Gusti. Mugi-mugi bisa dadi wong pinuji. Sing bayaran jajan. Rabu pagi ayo padha budal ngaji. Ya Allah. Lenggah sareng masyarakat Domban Suko Sari. Budal ngaji diniati pados ilmune Gusti. Muga-muga bisa dadi wong pinuji. Selawatan. Allahumma sholli wa Masyarakat Sukosari budal ngaji, niat golek ilmune Gusti. Muga-muga bisa dadi wong pinuji. Allahumma, Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil billahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Iki piye, iki piye, iki wong tuwa ora Yen bengi nangis wae amarga wedi karo jenggote. Jenggote sinten nih, Pak? Jenggote siapa? Kok wong tua rabi perawan? Wong tua rabi perawan. Ra ono sing gelem, Bu, perawan dirabi wong tua. Jodoh. Lah ya Allah, lah nek niku wau dudone tuwane ngono modelan Pak Lurah ngono ya. Perawan-perawan yo gelem kabeh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki piye? Iki piye? Iki piye? Jenengan ngeten. Jenengan ngoten. Ayo. Iki piye? Iki piye? Iki piye? Wong tuwa ra iling pangerane. Bocah enom padha lali tanggung jawabe. Ora wedi marang siksa Pangerane. Allahumma sholli wa sallim ala Sareng Mas Tone. Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Pemimpin padha ilang ah. Dene muni akale jenengan. Pemimpin kok ilang akale. Ki padha ngenyek Pak Lurah jenengan, Bu. Lho, mergo wong kok ilang akale padha wae kaya wong edan. Lho, Pak Lurah banget waras niku. Pemimpin padha ilang adile. Wong sugih padha ilang lomane. Fakir miskin padha ilang sabare. Akeh wanita padha ilang wirange. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Terus niki wau nggih siiran, nggih puji-pujian, nggih wonten sholawatane ngoten nggih. Jenengan nggih. Nek remen nggih monggo sami nderek solawatane, dipun niati mawon solawatan. Insyaallah dadosaken kula panjenengan niki gadhahi ati ingkang tenang. Amin. Muga-muga ya Allah ingkang wau purun nderek mau solawat diparingi urip sing tenang. Duwite pirang-pirang. Amin. Bisa nganyari gelang. Amin. Muga-muga ora ana sing duwe utang. Amin. Barokah sholawat muga-muga ingkang kagungan masalah masalahe ilang. Amin. Ingkang sami gadah dosa nggih dosane ilang. Amin. Ingkang sami gadah penyakit nggih mugi-mugi penyakite ilang. Amin. Penyakit pilek ilang pileke. Penyakit watuk ilang watuke. Penyakit panas ilang panase. Penyakit meripat ilang. Astagfirullahaladzim, ilang mripate, ilang penyakite, Allahumma amin. Loh, ternyata dawuhipun Kanjeng Nabi bahwa sholawat yang kita baca niku saged nglebur dosa. Maka Kanjeng Nabi dawuhaken aktsirus sholata alayya fa inna sholatakum maghfiratan lidzunubikum. Allah. Ayo padha akeh-akehno selawat, mergo selawat niku wau saged nglebur dosane kula jenengan. Niki mergo saking apikane Gusti Allah, Bapak Ibu. Monggo mriki saged nggih. Nggih. Saking pundi niki? Pundi? Magelang. Tra ta udan. Yes, pokoknya niku lah guys. Sing penting padha-padha Magelange lak ngoten to nggih. Oke ya Allah, alhamdulillah. Nggih. Pokoke tikar sing wonten didalke mboten napa-napa. Urusan kok kotor, rusuh mungkin saged diumbah ngoten nggih. Alhamdulillah. Niki nek mboten keranten Gusti Allah niku apian teng kula jenengan, Bu. Dosane awak dhewe banget kathahe. Bendina mesti awak dhewe niki nglakoni dosa, nggih napa mboten? Sing ngrasani tanggane, ala sing ngamuki bojone, ala sing ora sabar ngemong anake. Wonten napa kathah? Wong wedok mriki gene ngamuki wong lanang napa mboten? Mboten nate nggih? Masya Allah, bocah lanang mriki nggih apian sedaya nggih. Pemudane nggih ahli ibadah. Masya Allah, gak tau ninggal salat babar blas. Alhamdulillah, gak percaya. Yakin seyakin-yakinnya mboten usah jenengan kula mawon bendina mesti nglakoni dosa. Sing teng mriku gadah dosa, sing teng mriki nggih kakean dosa. Tapi wong Gusti Allah innallaha ghafurur rahim. Bukan hanya sekedar ghafurur rahim, bahkan afuwun ghafur. Gusti Allah akan menghapus dosa kita, Gusti Allah akan mengampuni dosa kita. Banget apiane Gusti Allah, banyak cara yang bisa kita lakukan kersane saged nglebur dosa, termasuk maos sholawat. Lho aku ra iso sholawatan sing apik kok balik ora kudu apik. Sing penting jenengan sholawat niat muji Kanjeng Nabi. Arep-arep nyapu ngono ya karo mau sholawat saged sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Jadi petani kok tandur sak cublekan wacana sholawat sallallahu ala Muhammad. Sapa muni rampung-rampung. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Lho niki saged mlebur dosa. Saking saene Gusti Allah malih kawula panjenengan menungso diparingi satu bulan full niki bulan ingkang saged nglebur dosane awak dhewe inggih menika wulan Ramadan ingkang sampun kawula panjenengan lampahi. Lah niki piyantun Sukosari kala wingi Ramadan sami poso napa mboten? Sami siam nggih. Alhamdulillah pemudane nggih sami poso. Posone jangkep napa bolong? Bolonge cilik napa amba? Ya Allah. Lah nek bolonge amba niku nambele ngagem napa? Triplek. Ya Allah Gusti. Halo. Iya, masih nyaut. Hai. Semuanya masih bernafas. Masih. Berarti tasih urip. Amal ibadah ingkang kula panjenengan lampahi di bulan Ramadan kala wingi napa mawon niku saged nglebur dosa. So. Maka sinten ingkang kala wingi teng wulan Ramadan purun nglampahi amal ibadah sedikit pun, jenengan keluar dari bulan Ramadan wonten wulan Syawal punika panjenengan terhindar, terbebas dari yang namanya dosa. Dosane wis di ngapura Gusti Allah, Bu. Bukan hanya sekedar di ngapura, tapi afuwun, afuwun niku dihapus. Menawi ghafurun niku dosane tasih wonten, tapi ibarat kata Gusti Allah niku nutupi. Nggih. Tapi afuwun Gusti Allah niku bener-bener menghapus, diilangno dosane awak dhewe. Maka teng wulan Ramadan para kiai ngajari kula jenengan kon ngakeh-ngakehno donga, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mboten ghafur mboten, tapi sing diagem niku afuwun. Peranten nyuwun, ya Allah ilangno dosane kula ya Allah. Hapus dosa saya. Nek dosa pun dihapus berarti awak dhewe suci, resik. Resik niku nek cara piantun mriki bahasane napa? Sami nggih? Bersih lah, gaya banget jokin bersih ya. Nek cara tiyang Pati niku resik ngoten, Mbah. Bersih resik. Bersih resik suci nek cara Al-Qur'an bahasane niku tazakka. Mula tiyang sing bener-bener dihapus dosane Gusti Allah suci resik niku bakale bejo. Qad aflaha man tazakka. Bejo banget piantun-piantun ingkang suci, piantun-piantun ingkang resik. Lah wong sing diarani tazakka niku sing pripun, Bu Alif? Napa niki kula termasuk wong sing tazakka? Napa kula niki pun termasuk piantun ingkang suci? Maka dipun terangaken wonten Durratun Nasihin, tiyang ingkang dipun wastani tazakka niku kathah. Kula mboten terangake kathah-kathah mergo sampun jam 12 kurang 10 menit. Ten mriki zuhur jam pinten? Zuhur ten mriki jam pinten? Jam kalih. Menawi zuhure jam kalih, asare jam pinten? Gangsal. Asare jam gangsal ngono magribe jam pinten? 6:30. Nanti maghrib. Ya Allah. Kula terangaken nek mboten tiku nggih sekawan, menawi cekap wektale, menawi mboten cekap wektale bisa dipanggil lagi tahun depan. Duite akeh kok. Pemudane lho perantonan kabeh. Tak delok ngono ya sak yo kandel kabeh. Kuwi kandel duit apa kandel kertas ngono ya aku yo gak paham. Maka yang dinamakan tazaka pertama niku piantun ingkang purun nglampahi zakat. Pertanyaan saya, niki masyarakat Domban, Sukosari pada umumnya, kalau wingi panjenengan sampun zakat fitrah napa dereng? Alhamdulillah, zakat fitrah niku wajib kagem sinten? Pribadi kagem tiyang muslim, syarate napa? Hah? Mula tiyang diwajibno zakat fitrah niku syarate menangi dua perkara. Pinten? Setunggal kedah menangi wulan Ramadan, nomor kalih kedah menangi malam riyaya. Malam riyaya nek cara Pati bahasane malam bodho. Wonten ingkang matur malam takbiran. Nek cara bahasane Sukosari napa? Sami nggih? Sami. Lho misal Bu Alif, tanggoku iki ndelalah ngono wayah bodho ana sing sedo. Nggih? Ten mriki wonten takbir keliling napa mboten? Takbirane teng pundi? Teng masjid. Teng masjid, teng musala. Niki ndelalah masjidnya pun takbiran. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Rame takbiran, tiba-tiba rampung takbiran ono pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ana pengumuman salame model ngeten mesti langsung rame. Sapa sing mati? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kondur wonten ngersanipun Gusti Allah Bapak Solikin. Loh, ada yang namanya Solikin? Tiangnya tasih gesang. Tak ulangi suara Solikin sampai ya. Sampun kondur wonten ngersanipun Gusti Allah Bapak Joko. Wonten? Dalam? Oh, mboten enten buntute niku, Pak. Ingkang sampun kondur wonten ngersanipun Gusti Allah kala wau bakdo Isya. Bakdo Isya. Tepatipun jam 8 dalu. Insya Allah pemakaman niki dipun lajengaken mangkin jam 10 dalu. Sinten ingkang badhe nderek hormat terakhir monggo sami rawuh wonten dalemipun bapak punika. Nah niki. Berarti Bapak Joko ingkang seda niki wau teng malem riyaya, teng malem takbir tepatipun jam 8 dalu niki tetep wajib nglampahi zakat fitrah. Kenging nopo? Mergo Pak Joko niki menangi Ramadan, nggih menangi malem bodho najano gur sekedap tok. Lah kok sedane delalah sonten nggih. Badhe asar sedo, nggih. Utawa badhe zuhur niki sedo. Berarti Pak Joko niki wau mboten wajib zakat fitrah. Soalnya beliau hanya menangi wulan Ramadan tapi mboten menangi malam bodho. Paham? Bayi nggih ngoten kok misal niki piantun domba nggih. Malam riyaya mari Isya kok ana wong sing lairno. Siti delalah bar-babaran. Siti wonten mriki. Ti endi Siti? Oh niku Siti. Ibu Siti kok ndelala niku babaran. Anake metu pas jam 09 dalu. Napa wajib zakat fitrah? Mboten. Soale bayine niki wau hanya menangi malam bodho tok tapi mboten ngrasakno wulan Ramadan. Kejaba Bu Siti lairane tasih teng sasi poso. Najano tanggal 29. Tanggal 29 poso Bu Siti babaran. Umure anake nembe satu hari, nembe setunggal dinten, tapi yo menangi sasi poso, nggih menangi malem bodho. Najano umure gur sedina niku wajib zakat fitrah. Paham sampai sini? Tapi nek kula ningali panjenengan sedaya niki piantun ingkang sampun sami nglampahi zakat fitrah. Nek zakat mal pun jenengan lampahi napa dereng? Oh, mboten gadang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mulane wong sugih ku yo rekoso, mikir zakat mal sing sawahe akeh, kok gadah bengkok kathah, panene pari kathah kudune dizakati. Lah nek sing sawahe gur sethithik, wayah panen yo malah dipangani tikus. Teng mriki wonten tikus mboten sih? Ya Allah, berarti tikus Magelang karo tikus Pati nggih sami kathahe. Masya Allah, ya wis ana setrume ngono ya ora mati-mati niku tikuse. Kadang sing kesetrum malah sing gadah sawah niku. Ya Allah, ndelala tanggane padha panen kathah, awak dhewe niki wau mboten panen mergo dipangan tikus. Tapi terselamatkan dari zakat mal. Mula jenengan diparingi panen kedik ngono diambil hikmahnya. Oh, mungkin nek pariku akeh aku durung iso nglakoni zakat mal. Niki. Maka kula panjenengan sedaya teng wulan Ramadan ugi teng sasi Syawal sampun diajari Gusti Allah dikongkon dadi wong sing loman. Lewat dengan cara zakat fitrah. Kula jenengan diajari sedekah, kersane mboten dadi wong sing pelit. Tiyang mriki sing pelit nggih wonten? Mboten wonten nggih, mboten wonten. Sing muni kathah mau pundi? Kula tingali nggih kadose wajah-wajah dermawan semuanya. Tiyang niku nek loman, Masya Allah. Inna sakhiyu qaribun minallah. Qaribun minal jannah. Qaribun minan nas. Ba'idun minan nar. Wong nek loman disenengi pangerane, disenengi surgane, disenengi tangga-tanggane, sing ora seneng gur siji tok nerakane. Tapi wong niku nek pelit, pelit, ya Allah mulai merantau, yo nganyari mobil, ora tanggane mblengos. Ora level. Blas ora dundum apa-apa. THR yo ora metu. Nyangoni dulur ya ora. Nyangoni wong tuwa yo blas. Ngoten niku wonten. Jajan nang dhuwur toples yo sithik. Jare ning nggo iman ling nyambut gawe. Niki wong muwedit, pelit, bakhil, mekikil, upel metu mawon nggo heman. Niki banget pelite. Mula nek modelan ngeten niki najan mrantau, arep diajak gotong royong ngeten niki nglungani. Kang ayo mulai yo. Suwe iki ra mulai nang desa ya dengarane pengajian kangen nggih karo tangga-tanggane ora Kang ora iso mulai Kang ra duwe duit nggo tuku nganu tiket pesawat regane larang aku nang kene wae aku. Barang taun ngarep ndlalah gak ana pengajian mulai. Modele wong sing pelit, wong sing pelit niku ya Allah ba'idun minallah, ba'idun minal jannah, ba'idun minan nas, qaribun minan nar. Adoh saka pangeran, adoh saka surgane Gusti Allah, mesti adoh saka tanggane. Saya yakin wong domban najane ana wong sugihe kaya apa tapi kok pelit jenengan remen apa mboten? Remen apa mboten? Mboten. Ora bakal disenengi wong niku nek wong pelit. Maka sepindah malih kalau wingi teng bulan Ramadan secara tidak langsung Allah mengajarkan kita untuk menjadi orang yang dermawan lewat sedekah yo lewat zakat, padha dundum takjil. Lho niki nggih ceritane sedekah. Sedekah iku lho jenengan saged nggih nolak balak, nggih saged dinggo ngleburke dosa kula jenengan sedaya. Allahumma amin ya robbal alamin. Mula ayo padha sregep sedekah. Halo. Hai. Ki jenengan lagu-lagu ngeten iki seneng mboten sih? Seneng. Remene lagu napa cah? Campur sarinan, dangdutan, solawatan, koplonan, napa regenan. Ya Allah jajalan rindunya padamu aku datang. Oh nyaut akan ku jadikan permaisuri apa? Permaisuri kok nang omah dasaran. Ngono dasar ya bolong kabeh. Tangan tengen nyekeli ulek, tangan kiwa nyekeli susuk. Ya Allah. Ambune brambang bawang tiang mriki nggih ngoten niku. Padha karo aku, Bu. Mboten napa-napa insyaallah besok kita jadi bidadari surga. Allahumma amin amin ya robbal amin. Niku sing pertama tazakka niku piyantun ingkang purun zakat. Sing nomor kalih dipun pestani tazakka menawi kula panjenengan saged Birrul walidain. Birrul walidain niku bekti terhadap orang tua. Mulane nalikane wulan Ramadan wayah akhir pun pungkasan, kathah ingkang sami mrantau niku padha kondur, sami padha mantuk, sami padha wangsul. Mergo pengen bekti kalih wong tuane. Wong tuane disangoni, wong tuane di THR-i, wong tuane ditumbaske jajan, ditiliki mawon wong tua niku pun seneng. Maka kula panjenengan jangan sampai menjadi anak yang uququl walidain. Uququl walidain niku anak ingkang durhaka terhadap orang tua. Arep wong tuane pun sepuh kluthuk, tetep niku wong tuane awak dhewe. Mula wong tua niku diibaratake kados Al-Qur'an amoh. Amohe kados napa? Wong tua mboten angsal ditelantarno. Quran nggih ngoten, Quran amoh niku gak oleh ditelantarke. Kedah disimpan di tempat yang bagus, tidak boleh diinjak-injak, harus dimuliakan. Lho, wong tua tambah tua kudune saya dihormati, mboten saya ditelantarke. Tapi nyatane akeh anak padha nelantarno wong tua, akeh anak ora sabar nggone ngrumat wong tua. Kathah napa kathah? Panci wong tua niku nek saya tua niku kadang saya angel. Nggih napa mboten? Tapi saya tua kula jenengan kedah saya sabar. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wong tua kok pun tuwa, pun sepuh, pun ketingal wane, pun ketingal ubane, nggih niku awak dhewe kudune sing sabar. Mboten kok malah nyentaki wong tuwa, mboten kok malah ngamuki wong tuwa. Kadang awak dhewe dadi anak ora sabar, nggih napa mboten? Wong tua cerewet ngono awak dhewe ora sabar. Wong tua kan pengen cuma didengarkan, ditemani, didengarkan, direncangi. Mergo wong tua semakin tua semakin seperti bayi, bocah malih. Bayi niku pengen ditunggoni. Nggih napa mboten? Anake kula niku setunggal tahun, Bu, nembe. 13 bulan lah. Ketika dia tidur, niku nek tak colke kula tinggal teng kamar mandi napa kula tinggal nyapu ngoten mawon nangis. Nembe kumpul ngoten kok dijarke, mboten dililing, mboten diajak ngobrol ngono ya nangis. Wong tua ya ngono. Duwe anak tapi anake gak tau niliki, mrantau ya ono ya ini gak tau mulih nyangone ya babar blas. Wong tua ya nangis. Gusti. Ya Allah, kong aku. Duwe anak 7 kok ya ora ana sing ngiling karo wong tuwa ya kok. Ya ana ya ini mrantau ora ana sing mulih ya kok. Padahal ngono kuwi awal-awal mrantau ngono ya tak sangoni akeh kok. Ngene iki wayah riya ya ora ana sing mulih ya kok. Ya Allah, ya Allah. Ngono ya mbak aku ngejawabi. Ya Allah ri, ora usah nangis. Ala piye ora nangis leh kok. Ngene iki lho wayah botok kok. Tangga-tangga ngono omahe adem kabeh mergo padha kumpul ya ana kipase kok. Awak dhewe ngene iki ora nangis piye sumuke kaya ngene kok. Ya Allah. Kipas sing duwe lah tapi piye wong anjene ra duwe anak, duwe ra ono sing ngirimi ya kok. Ngono listrike dipateni karo PLN. Ayo ya kipase mati. Sumu ngene ya, Kang, sumu ngene. Kakunge jawab, "Wis go Mbah, ora usah ngresula, iki lho ana tisu." Gunane tisu ki lha apa lah nggo ngelapi kuwi ta. Tak lapi rene lho diuti. Iya kok, alhamdulillah isih ana tisu ya. Ya ora, mboten napa-napa. Mboten usah diuripno, mboten napa-napa. Paling delok meneh ya rampung niki ya. Ya Allah, ya Allah. Halo. Tangisan tok wong tuwa niku eling anak ya Allah. Aku ngene iki pengen ketemu anakku kok ya alhamdulillah. Untung kok duwe tangga wong Domban ya kok. Niki mang aku nangis banter tanggane mara terus diuripno. Nek ra wong Domban gak ana banget tapi aneh. Aja nangis sing banter go Mbah. Ngono nek ndungu tangga mara meneh ora apa-apa ben padha mara kabeh. Sapa ngerti mara rene donggo nyangoni 100.000 100.000. Ya Allah leko ngono biyen tak rumati temenanan kok aku le ngetokno ngono ya ngeden-ngeden temenanan kok. Anak pitu ya metu telu dalan siji kuwi kok. Ping pitu lengku ngeden kok. Mari ngeden ya dijahit larane kaya ngono kok. Ya Allah barang gedhe duwe dhuwit dhewe kok ora padha eling karo wong tuane ya kok. Ngerti ya ngono arep tak balekno meneh nang jero weteng kok. Tapi wong ya ora iso ya piye meneh wis sabar gombah sabar. Aku wis tak sabari kokong ya Allah ndem piye tak rumati mangkat sekolah tak sangoni nanging bareng saiki karo wong tuwa lah kok padha lali ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana waghfir lana ya wasi'at ngaji tak sangoni nanging lako saiki karo wong tuwa padha lali ya Rabbi bil ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'at karami. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dados PR kawula panjenengan sebagai seorang anak kudu sing sabar anggenipun ngadepi tiyang sepuh, Bu. Bapak, wong tuwa niku mboten tiyang Pati, mboten tiyang Magelang sami. Nggih, nek cara desene kula teng Wonosobo mriku, amargi kawula riyen niku mondoke teng Wonosobo. Kula kuliah nggih teng Wonosobo. Yang namanya orang tua punya penyakit sama, namanya penyakit Alzheimer. Nopo? Alzheimer. Nek cara bahasane wong Pati pikun. Nek cara mriki nopo? Sami. Wong tua pikun. Mpun dahar ngono jarene ya durung. Dahar nggih napa mboten? Pikun. Mula ngadepi wong pikun ya kudune sing sabar. Niki tugase anak. Halo. Lah, mugi-mugi mawon awak dhewe niki dadi anak sing sabar. Mula sinten anak kok ngasi wani durhaka terhadap orang tua, uququl walidain. Mula siap-siap dipun wales kalih Gusti Allah, bukan hanya di alam kubur, bukan hanya di akhirat, tapi teng donya pun wonten walesane. Benten kalih maksiat lintune. Menawi awak dhewe ninggalno ibadah, Mas. Jarak ora salat, jarak boten poso. Nyatane ya rezekine jedo lancar kabeh. Merantau ya duwite berah, nggih napa mboten? Ra poso 30 dina, nyatane mulih ya duwite akeh. Soale walesane mboten teng donya mboten, walesane teng akhirat. Walesane teng alam kubur. Paling nek ra sembayang ngono ya ngesuk nang alam kubur diparani ula, ngono kuwi. Jenengan wantun tah karo ula? Parani yo parani ula, diparani kalajengking. Sing paling ngeri mana ya diparani malaikat mungkar nakir, gewedhi dhuwur, mripate abang kaya mawa. Nek nembe matur niku abane kaya bledek. Lagi muni man rabbuka. Kok ora tau sembayang yo ndredeg. Arep muni Allah ngono ya wong. Man rabbuka. Man rabbuka. Ora iso muni. Ayo jawab, man rabbuka. Gari muni Allah ora iso muni. Tutuk kali malaikat, hancur lebur serta hangus, hancur lebur tulangnya serta hangus karena dihimpit bumi dan dibakar api, karena dihimpit bumi dan dibakar api sebagai balasan. Ora enak blas. Jajal penyanyi, jajal. Sebagai balasan. Ya apik wong penyanyi jenengan jajalan, Bu. Sing banter. Sebagai balasan. Ya Allah, santrine Ida Laila kabeh ke, ya Allah Gusti. Lah niki. Takoni man rabbuka bingung le jawab, boten ngertos malaikat. Duduk. Dar. Kayak apa ngono lho, Kang? Ulangi. Takoni man rabbuka boten saged jawab, diduduk karo malaikat. Ki dene ra iso jawab, guyang-guyu ki lho jenengan, ya Allah. Wes, pertanyaan nomor 2, nek man rabbuka ra iso jawab, saiki agamamu apa? Ra iso jawab meneh, duduk malaikat. Ah, ngono jenengan. 100, Bu. 100. Dene takoni apa agamamu kok ora iso jawab, tak takoni maneh apa kitabmu ora iso jawab. Wis malaikat. Ampun siksa kula malih. Iki awake kula wis lara kabeh katulung. Kak iya apa sing medeni ngono ki lho, Kang? Ayo, sing medeni ngono. Lah kok pas banget ngono to jenengan? 100, Bu. 100. Sik talah. Lah sing mara kuwi kan malaikat mungkar nakir. Lah kok suarane dadi ih. Malaikat mungkar nakir iku pripun ta suarane? Nah, ayo. Okay. Ayo ulangi. Man rabbuka. Bu, malaikat kok guyu to, Bu? Malaikat domban nek niku. Lek muni ngono kok koyo sapi iku labane lho. Persis ta, Bu? Iya, persis, Nggih. ulangi Cobi, lagi. Ayo, cobi, lagi. Ibu, cobi. Persis ta, Bu? 100, Bu. Kayak gendruwone wong domban ngono kuwi modelane. Man rabbuka. Tolong mereka. Aku ora iso jawab, Kak. Aku ora iso jawab, Kak. Gedhek biasa. Aku ora iso jawab, tolong. Bu. Malaikat enten musike, Bu. Lho malaikat kok musiknya ono icik-icike barang kaya ndadak muni barang lho ya Allah. Nika malaikat beto drum, Bu, saniki. Es Masya Allah. Lho jangan sing muni 100 mau pundi? Kula, Bu, kula. Mriki. Sing pundi, sing pundi? Kula. Niki, Bu. Oke, sik saiki tirokno suarane ula, suarane geni, suarane kalajengking nang alam kubur. Tak weni 100.000. Nggih. Nah, iki kula, Bu. Ulane metu nang alam kubur. Arep nggodho, arep medeni, arep nyaplok wong sing ora tau nglakoni sembayang fardu. Ya, muni ulane. Ula, Bu niki ula. Ula ndomban metu. Ula. Ula metu saiki kalajengkinge metu arep nyaplok. Sapa wong domban sing ora gelem nglakoni sembayang limang wektu? Yo, kalajengking metu. Jengking, Bu niki kalajengking. Panci wong domban luar biasa. Nggih. Suara kalajeng yo. Kalajengkinge metu saiki klabange sing metu arep nggubel sapa wong sing ora gelem nglakoni sembayang lima wektu. Niki anu, Bu, klabang masuk angin, Bu. Klabange nembe masuk angin. Ya Allah Gusti. Iku mah kalajengking saka ngendi lah ya ya. Wis tak sangoni masuk angin. Kalajengking ya. Nggo tuku tolak angin nggih. Alhamdulillah. Tase sinten sing jenengan beto niku? Kene jenengan niku nah. Ngek ngono niku. Ngek. Kalajengking niki, Bu. Nggih, kalajengking ngene iki. Nah, Jaza. Jazakumullah, Bu. Nggih, ahsanal jaza. Nggih. Sinten ingkang badhe nambahi? Monggo. Bu, tak betake kathah. Monggo sing perantauan mriku niki menawi badhe nambahi. Monggo sing ajeng nambahi. Mbak Yara napa ajeng paringake kula sing wau 100. Mboten napa-napa nggo mriki. Nggih. Pak, ngapunten. Dalem, Bu, nggih. Ceritane kula iki arep meden-medeni wong ngono ben rodok wedi titik padha tobat gelem sembayang. Kok malah digawe lucune kaya ngene iki ora padha wedi kae karo sisa kubur kae. Ya Allah. Nggih. Dur pripun Ibu kula lepat, Bu. Heeh, ya tak ngapura kok, Pak. Agorene njaluk. Paringi ngoten lho Bu, ana godhong lebokno ya ora masalah. Monggo, Bu. Ana kerikil. Napa-napa? Oh keliling ngoten nggih janjane nggih. Ah keliling apa wong. Ya Allah. Amal-amal. Paring-paring saiklase nggih, heeh. Ana sendal lebokno, ana krikil lebokno, godhongan lebokno. Heeh. Pak jenengan wau to dadi malaikat ngono ta ceritane. Mari ngono kan dadi ula, dadi kalajengking apa sakit dadi ngemis-ngemis ngono kuwi. Ya Allah. Monggo-monggo niku saiklase niku. pinten jenengan? Kok diparingi temenanan jenengan niku. Matur suwun nggih, matur suwun riyin kalih jamaah. Kok angsal kalih. Ning nggih lumayan, Bu. Nggih lumayan nggih nggih tumbas teh ngono kuwi ya. Ah, matur nuwun nggih, Bu. Nggih, sing niki pun deleh teng mriki tak paringi donga mugi-mugi sehat selalu. Amin. Dongake malih ta sing Nggih, mugi-mugi niku kaya Bu Nyai. Nggih, muga-muga Bu Nyai sesuk ngejeki kula sak kanca. Oh, ngoten siap. Niki murah-murah mawon. Nggih. Larang Bu Nyai nek kali niki. Padahal kula niku mboten arif mboten saestu. Yakin, Bu? Yakin seyakin-yakinnya. Saya sampai luar Jawa, dugi Lampung, dugi Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan. Mboten nate narif kula. Nyepinten, Bu? Dalam. Saya itu pertama tidak pernah menarif. Nggih. Dua, saya tidak pernah tahu isi amplop saya berapa. Ancene transfer are ngono ki mesti. Ndak, saya tidak pernah meminta transfer. Saya tidak pernah meminta DP. Kula nggih mboten ngertos pinten isi amplope kula. Soale pesene guru kula menawi angsal bisyarah nggih disangoni kalih panitia ampun dibikak langsung. Mengke ndak dadosaken awak dhewe ngertos isine pira. Nek kathah engko ewoh, nek sithik kok kurang mengko gelo. Lah pripun Yai kula ngoten? Wis dadekno siji, nek sampeyan butuh angger dijipuk. Butuh nggo nyangoni supir ya angger pendhet nggo sangoni nyupir. Butuh bensin ya angger nggih tumbas bensin. Sing ngoten niku malah sing mboten bakal telas. Nek mbok buka ben sangoni mbok buka mbok hitung, mbok buka mbok hitung, mbok buka mbok hitung, lho tek semene. Lho eko tek semono, ndadekno gelone ati, ndadekno ora ikhlas le ngaji. Tujuanmu mengko dadi keliru. Ngoten. Tapi benten nek kalih niki kan panci bekerja, Bu. Profesinya memang seperti itu. Penyanyi sing saged ngorjen nggih ngorjen ya ndak apa-apa wong panci kudune dibagi nggih napa mboten. Dibuka ra apa-apa mengko lek bar iki rasa dibuka delikno ngono. Lah mesake kanca-kancane tapi nek kula kados mekaten nggih mugi-mugi mawon pandongane saking panjenengan sedaya mugi-mugi saged istiqomah ngoten nggih. Amin Allahumma. Lah niku ya Allah ditakoni malaikat ora bisa jawab mergo ora tau salat, mboten nate poso, mboten nate ngibadah niki bahaya. Halo. Hai. Niku alasane nyesuk ingkang padha nglampahi maksiat-maksiat, tapi maksiat ingkang setunggal niki uququl walidain. Nglarakno atine wong tua, nyentak wong tua, musuhan kali wong tua sebelum kita dikirim di alam barzah, di alam kubur, maka siap-siap akan mendapatkan balasan di alam dunia. Wonten sing didamel lara mboten mari-mari. Ngantos sak sedone tasih lara. Bahkan lesane kaku mboten saged ngucap kalimat syahadat. Kados napa ceritane Alqomah. Barang nikah mbon boten nate ngrumat wong tuane malih, tilik mawon pun boten nate, mergo wedi karo bojone. Kadang wong lanang kuwi ngono, kekere kaya apa nek karo wong wedok mengkeret. Arep nang ndi, Pak? Arep niliki mae, ra usah. Tilik mae terus. Eling bojone arep riyaya ya butuh gamis telu. Gamis telu kuwi regane larang. Aja mbok emeh sing mbok pikir lho niki wong tua manut bojone napa anak lanang manut bojone njuk lali karo ibune. Alqomah delala sak sedone niku sakit Bapak Ibu. Bahkan lesane kaku mboten saged ngucap kalimat Allah. Angel gone sedo angel. Sebelum mendapatkan ridhonya orang tua, sebelum mendapatkan maaf dari orang tua, angel nggone sedo. Naudzubillahi min. Lah, akhirnya Alqomah saged sedo, saged ngucap kalimat Allah ketika ibunya sudah ikhlas, ibu empun ridho, sampun maringi ngapura, nembe saged Alqomah sedo. Wonten delalah yo sugih, duwite berah, tapi mergo uququl walidain, durhaka kalih tiyang sepuh, karo keluargane mboten akur, karo bojone padu. Anak delalah niku nggih disekolahno mboten lulus, dipondokno yo ora kuat, boyongan, kon ngapalno mboten apal-apal. Lah, Bu Alif, aku iki ngono yo ngrumati maratuwa kok, Bu Alif. Endi le wong nyatane aku ngrumati maratuwa, IP ku sing gak tau ngrumati maratuwa duwite berah, Bu. Aku iki lho sing ngrumati wong tuwa, Bu, ya ono ya hene, duitku entek nggo ngrumat maratuwa tok. Duitku entek nggo ngrumat wong tuwa tok. Bingung arep nganyari klambi ora iso. Mungkin memang rezekine kula jenengan ingkang seret, tapi diparingi rezeki berupa yang lainnya. Delala anake kula jenengan mondok betah, nggih. Ngapalno Quran setahun saged 3 juz, saged gangsal juz. Wonten sing 4 tahun khotam Al-Qur'an, wonten sing 3 tahun katam Alfiyah, katam Qawaidul Fiqhiyah, ana sing iso maca kitab, wonten sing saged ngaji Quran. Lho, niki rezekinya di hal-hal yang lain. Niku mergo awak dhewe purun bekti kalih tiyang sepuh. Pundi ana anak kok gelem ngrumat wong tua, insyaallah rezekine lancar barokah. Amin Allahumma amin ya robbal alamin. Sing terakhir. Ha? Dipun wastani tazaka, tiang ingkang suci pertama purun zakat, sing nomor kalih purun birrul walidain, sing nomor 3 tarkul maili ila dzulumat, napa niku ngadohi perkara-perkara dolim. Awak dhewe ketika bulan Ramadan secara tidak langsung pun diajari kalih Gusti Allah. Ramadan niku mboten ngempet saking mangan ngombe tok, tapi ananging ngempet saking perkara-perkara ingkang boten sae. Diempet lesane, nggih. Tapi kan kadang awak dhewe poso gur iso ngempet mangan ngombe, tapi dereng saged ngempet lesane. Apa meneh 10 terakhir bulan Ramadan. Ya Allah, ngono weruh siti nganyari gamis, weruh tun nganyari gelang, weruh sri ngono ngecat omah. Delalah awak dhewe iki bojone ora iso ngewenehi apa-apa. Nang ati rasane gondhuk, mari ngono digawe story. Memang nasib. Apalah artinya hidup bersama kalau tidak ada sayang di antara kita? Lah ya Allah, akhirnya padu karo bojone. Kuwi lho, Mas Siti lho, Mas, arep butuh iso nganyari klambi, Mas. Lah, aku ki arep butuh blas, ora mbok tukakno klambi ki janjane sampean sayang ambi aku apa ora leh, Mas? Terus sing lanang jawab, "Yo sayang no, Dik. Nek aku ora sayang sampean yo ora mungkin duwe anak limo. Nyatane anak limo yo wis gedhe kabeh, iki lak bukti sayangku to, Dik, dadi yo." "Lha nek sayang kira ngono carane lho, Mas. Niku nek sayang mbok ditukokno klambi ngono ki lho, Mas. Wong saiki yo gamis yo apik-apik kok, Mas. Gamis kok pati kuwi lho, sing apik jenenge gamis DYN sing gene dienggo Bu Alif iku lho apik-apik kok, Mas. Regane yo ora larang banget ora, Mas. Saiki ora kudu nang pati nek tuku, gari nang online ngono diklik yo teko kok, Mas. Sing penting mbok cawisno dhuwit 500.000 ngono yo ana tukang paket tekan omah." "Lah kok 500.000 le, Dik, 100.000 wae ora ana." "Lah iya, ngene iki lah aku dadi wong wedok kurang sabare apa le, Mas? Weruh ton ngono nganyari gelang ndek wingi lho, Mas, saka pasar nganyari gelang, gelange telu, Mas, gedhi-gedhi kabeh. Lah aku jangankan gelang, karet ora duwe kok. Gamis ngono ya ra tukokno ya Allah le, Mas, nek gak ino sing regane 500 mbok 100.000 ditukokno to, Mas. Aku niki kurang sabar apa ngadepi sampean le, Mas. Niki aku sabar banget, Mas, tapi piye meneh? Arep njaluk pegat kuwatir ora payu." Ya Allah, akhirnya Pak padu dirungokno kalih anak mboten sae. Nggih napa mboten? Lah niki. Mulane wayah Ramadan kala wingi keadaan napa mawon kula jenengan dikongkon ngempet. Ngempet saking perkara-perkara dolim. Dolim niku napa mawon sing larakno atine wong liya berarti dolim. Jimuk barange wong dolim. Jimuk duwite wong dolim. Apa meneh jimuk bojone wong sing ngoten niku wonten. Hah? Mundut bojone tangga wonten apa kathah? Sing ngoten niku biasane setri napa jaler? Kali-kali ya, ya Allah. Halo. Tanah desa dipundhut, tanahe tangga dipundhut tanpa izin. Lho niki ciri-cirine wong sing zalim. Ngrasani wong, ngomongke wong, dolim. Mula kula jenengan pun diajari kalih Gusti Allah, selain ngempet mangan, ngempet ngombe teng sasi poso, kudu ngempet saking perkara-perkara kedzaliman. Apalagi kita sebagai seorang perempuan, Bu. Yang namanya perempuan, seorang ibu harus punya tutur, uwur, kalih sembur. Ulangi, pertama tuh, nomor kalih u, nomor tiga sem, pinuk kari muni ur, ur, ur. Ulangi malih, perempuan seorang ibu harus mempunyai tutur, kedah gadah uwur, sing nomor tiga kedah saged sembur. Tutur niku omongan ingkang sae. Ibu kedah ngajari omongan-omongan sing sae teng putra putrine. Lho wayah bodho, Pak, delalah anake gur disangoni 20.000 karo simbahe, delalah anake Ipit disangoni 100.000. Ngono ya mentolo. Dek ke mang sangoni piro, Mbam? 20.000, Mama. Cuma 20.000. Iya, Mama, ini loh uangnya 20.000. Ya Allah, mbahmu iku ancen yo ngono kuwi, Dek. Nek karo sampean kuwi lho delok dulurmu wedok sing saka Jakarta disangoni 100.000. Wes, ngesuk nek kon dolan mbahmu ora usah makan. Nyangoni gur 20.000. Karo putune kok dibedak-bedakno. Padahal to, Dik, sing gene ngirim sego kuwi lho mamah. Sing gene masakno mbah lho mamah, Dik. Tantemu sing nang Jakarta ki ora tau kirim apa-apa. Ngono kok mentolo ya, Dik, mbahmu, Dik. Ya Allah, Mbah jahat ya, Mah. Akhirnya kan anak seperti itu karena tuturnya kita sebagai perempuan, sebagai seorang ibu tidak baik. Bukan ngandani anak, malah ngompor-ngompori anak. Mula wong wedok tuture kudune sing sae. Sing nomor kalih kudu gadah uwur. Uwur niku napa? Bekal. Kudu iso nyangoni anak kula jenengan niku, Bu. Lho Bu Alif, aku dadi petani, duit rapati akeh, pripun carane kula nyangoni? Nyangoni mboten sekedar nyangoni uang, tapi nyangoni skill. Skill niku apa ya? Keahlian. Sikil ku yang beda skill sikil. Skill itu keahlian. Ngeten. Kula niku bapak ibune petani. Bapak ibu saya petani, kados mriki wonten panton kathah nggih. Berarti mriki nggih petani padi nggih. Kadang nggih nanem pantun, kadang nggih gandum, kadang nggih semongko. Zamane kula sekolah sanawiyah niku bapak niki dereng gagungan motor sing sae. Montore niku det niku motor napa niku? Ya niku lah pokoke. Kula dijemput ngagem motor det ngajenge bapak niku wonten taoceke. Taocek niku sing ambune kecing niku lho. Apa ya kalau orang sini bahasanya apa ya? Bukan tai kucing. Sing dingge nyombor sapi niku lho. Apa sih? Kok kelepon? Katul, Kak, mboten katul. Nggih pokoke niku lah. Ampas. Nah, ampas. Ambune kecing wonten banyune, banyune nyiprat teng seragame kula. Gurine kula, kanca-kancane kula diguyu kula, Bu. Tapi bapak ibu saya tidak menyerah. Nek awak dhewe dadi wong tua ora bisa nyangoni duit secara maksimal, jangan biarkan anak kita hidup tanpa bekal sedikit pun. Akhirnya kula disangoni kemampuan. Delala bapake kula mondok teng Jawa Timur, kondur niku diken ceramah tiyang. Mergo wis sibuk ning sawah, akhire niku wau kula sing diajari ceramah. Ki tak warai, Nduk, sing nulisno materine ibuke kula, sing meksa ngapalno ya ibuke kula. Arep dolan nang ndi? Teng mriko, Bu, gawa kertasmu, apalno. Ibu ra iso ngewenehi apa-apa, ibu isane gur ngewenehi bekal iki. Lah, keahlian niki sing ditularke bapak ibune kula kagem bekal kula urip. Kalau panjenengan nggih ngoten, ora kudu dibekali ceramah, mboten. Jenengan kemampuane napa niku paringke putrane. Kula sagete masak apa balik nggih niku masak tularke, "Nduk, tak warai masak, Nduk. Ngesuk men dadi koki sing handal, nek dodolan ben wong padha seneng soalé masakanmu enak. Nduk, ibu ra iso ngaji, ibu isane ngono dandan, tak warai make up, Nduk, ngesuk ben dadi MUA terkenal. Iso dadi buka dalan rezekimu." Lho, niki kemampuan apapun kita tularkan kepada anak kita. Ora kudu kemampuan ceramah. Niku sing nomor 3, seorang ibu kedah pinter sembur. Sembur niku ndongakno. Mula ibu jangan pernah pedhot gone nyuwun teng Gusti Allah. Kersane anak turun kula panjenengan dados anak ingkang solih solihah. Amin Allahumma. Amin amin ya robbal alamin. Semoga semuanya yang hadir pada hari ini ditakdir Allah menjadi orang yang solih solihah, termasuk anak turun kita menjadi anak yang solih solihah. Pemuda-pemudi Domban Sukosari Magelang menjadi pemuda-pemudi yang solih solihah, saged berkahi desane. Allahumma amin amin ya robbal alamin. Niki doa dipimpin sinten? Kula menawi doa dipimpin kula, monggo sareng-sareng jumeneng rumiyin. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habib Allah. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله Sareng. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا. مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، يا نبي صل وسلم، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب هب لي من الصالحين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا وذرياتنا وأزواجنا وخصوصا masyarakat Domban Sukosari Magelang من أهل القرآن وحافظ القرآن وحامل القرآن وأهل الجنة وأهل العبادة وأهل العلم وأهل الصدقة وأهل التقوى وأهل الخير وأهل الصحة والعافية والسلامة في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم حصل مقاصدنا مقاصد الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Saderengipun kondur dalem nyuwun tulung bantuannya, tangan kanannya diangkat. Kanan, kiri, kanan, kiri, Dada. Tengah dada. Matur suwun ingkang kathah, nyuwun pangapunten bilih wonten ucapan kelakuan ingkang kirang sopan. Nyuwun ikhlasipun sedaya manah panjenengan. Ikhlas nggih?